gagah. Sikile sing gagah. Bidem permanem datan ono sabawaning walang salisik. Bebasan kegodongan kan obah. Bawaning kang samyo binujo kromo. Oke, matur sembah nuwun Kang Mas MC. Ingkang dalu punika sampun ngaturaken kala wau saking jam 7 ngantos dumugi tengah wengi ngeten iki nggih Mas nggih. Iya. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gua antar tok gurine tuh. Jan seneng lho Mek, bengi iki beda karo liyane. Sampeyan seneng to? Lho, seneng lho. Aku ya seneng ya ora. Kok seneng ora gitu? Ha ora diomongi le, bait ngantene tukang kendang kok. Kar gadung. Iya. Sing dadi manten bengi iki? Iya to. Sing lanang Mas Niko? Heeh. Kuwi Anggotane Sekar Gadung. Berarti nggih kanca dhewe. Wis ora ngomongi. Terus anu Buminto ya ora ngomongi. lah bengi iki ya alhamdulillah malah petuk kancane kok. Ya alhamdulillah. Mula awake dhewe iki bersyukur matur nuwun kalian warga Pakis Rejo. Kok Pakis Rejo ya? Bener. Pakis Saji. Wah, kleru nek nyatet kok ndik mau. Pakis Saji wonten dalipun Bapak sapa ki Mang? Pak Sugiono. Pak Sugiono, Ibu Tumini dalam rangka memeriahkan utawi tasakuran pernikahan Mas Niko pikantuk Mbak Windy. Nggih. Didongake mawon mugi-mugi Kang Mas Niko kalian Mbak Windy anggenipun bebrayan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal kagungan putra. Ngoten nggih Mas Kemet nggih. Nggih. Mula awake dhewe bengi iki ketemu dulur-dulur Pakis Haji. Nyatane ya kompak. Pak Sugiono duwe gawe iki beda karo liyane. Beda piye, Mas? Pintu gerbangnya dikai kuburan ning kono nenek makame lho. Pancen makam kok ya. Pancene makam. Lah awake dhewe mangut kadung plek arep mlebu tak lho. Lah iki kok patok tok. Lah iya kuwi saking tamune iki rame ya ta. Rame. Sampai ora kok ngrepotne wong tok ning Pak Sugiono ngrepotne alam gaib. Dadi ora apa-apa lah. Sing penting tukang parkir ra enek. Umpama enek kemeng gak ya ireng ngono akeh ya. Kuwi ancene nggon makame ning kono Mas Komet. Dadi awake dhewe iki teng mriki ora kok ning kono sing digawe iki ora. Iya iya. Kowe ndonga apa karo sing anu Pak Sugiono? Ndonga apa? Lho, kowe iki lah ndongakno apa? Sampeyan ado-ado Bojonegoro lho ki. Oh ning kene kon guyon nek ndongakno nanggap kiai lho. Kok iso piye to bocah ki? Lho lah iya. Maksudnya sampean ado-ado Bojonegoro teng daleme Pak Sugiono. Bengi iki ya ora mung menghibur tok ning ndongake utawa nganteni iki didongakno sing apik-apik ra ngono to. Sampeyan mau wis to? Wis no. Piye lak tak dongakno muga-muga awet langgeng. Lah, dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ngono tok. Iya arep meneh. Wis ngerti to? Apa nih? Pak Sugiono sing ndi? Pak Sugiono jenengan pun ngertos napa dereng? Lho aku takon berarti wis ngerti to. Pak Sugiono menika lenggahenipun lho sebelah menika seret. Paham ora? Enggak. Kowe iki kowe tak kei fotone mang kok gak ngerti to? Lho ngantene apa Pak Sugiono? Ya ampun sing nganggo brengos gedhe. Iya kuwi. Kuwi Pak Sugiono lenggahe teng ngajeng mriko. Halo Pak. Endi mang malah ketutupan. Ketutupan niku kok. Oh lah lho ketok kalau brengos. Pak, ngapunten lho Pak. Tak kira Mas Niko sing kuwi. Lho, Mas Niko ki sing nganteni lanang. Nggih, brengose kok nyeronggot ta ngene. Engko disuwapluk misal mengko kok ngedok kene. Guyono. Ya guyono ki mulane awake dhewe iki sing apik teng mriki ndongake manten, didongakno muga-muga ndang kagungan putra. Keluarga ki nek wis enek anake, tegese wis duwe turunan ki soraket ibarat lawang ngono enek kancinge men. Enek kancinge. Mula didongakno muga-muga ndang kagungan putra. Heeh, umpama suwe ora kagungan wis gampang lah. Lho. Kok suwe ra kagungan maksudnya ora meteng ngono ta? Iya. Ora bobot. Lho, tegese ngene lho Mas, enek lho kadang wong rumah tangga 5 tahun, gedene 10 tahun
gung duwe anak. Terus Ya kuwi carane gampang. Kowe nak manut aku ngene penak-penak. lho. Iso. Kowe duwe tip ngono kuwi ta? Ya iya lho. Tip-tip agar seorang istri cepet hamil. Cepet hamil. Kowe iso. Iya iso no, Mas. Ora nyono lho. Iki Carane- kanggo Mbak Windy. Gampang pengen ndang duwe anak. Ki kagem sedaya kemawon para rawuh. Dadi ora mau Sing Mbak urung duwe Windy, anak. khusus sing urung duwe anak. Heeh. Carane Ada dua. siji, Cara medis, nomor loro. cara alternatif. Kowe ya pinter Nah, tibake kita sebagai dadi nganten dhisik awake dhewe Ya. ya kudu gethok tular karo liyane. Sing siji mau carane medis. Medis Kuwi carane piye? carane ya iso konsultasi nang gone kedokteran, Dokter dokter kandungan. kandungan. Iso. Iya. Sing nomor loro, Nomor loro alternatif. tegese alternatif dipijeti saraf, dadi bendang gampang meteng ngono ta? Ora. Dipijeti iku lho digawane tukang urut. Gak Ora, diurutno. diurutno piye? Diurutno kowe sih apa aku sih apa tukang kendang, tukang orjen ndi sing nepaki. Lah, engko nak wis Nek kok mesti kok nek tiba kene wis karek momote iki kok ya ngomel ae. nak tiba kene aja, iki suwi biasane. Saiki iki ya wis omah to. Wis mama mbok kira rayap rumah tangga ngono lho. Iki alhamdulillah niki lho, Met. Nggih, Warga Pakai Saji nyatane nggih ketok kompak. nggih. Sing teng ajeng khusus nenem. Niki. Sing gurune khusus sing sepuh-sepuh. Nggih. Komplit sing teng wingking menika ibu-ibu. Iki senenganku biasane wong wedok-wedok kuwi. Lah iki sing aneh. Aneh Biasane apa? kan ibu-ibu kok ngarep. Iya. Iki sing kok ngarep bapak-bapak. Heeh. Bapak-bapak aku sama yang ibu-ibu ya. Iya. Khusus ibu-ibu aku kowe bapak-bapak. Ya. Jajal kowe arep apa? Ya ngompakne no. Oh, Ora wis jajal kompak kompakno sing lanang. paringi lagu. Lah ora karo wong wedok kok iso. Ha iki jajal sik no. Nek Ibu-ibu. wong- ibu-ibu sih ya, Ya. kanggoku ki nek ibu-ibu ki paling kompak ning dinggon yasinan, rasan-rasan ki wong wedok-wedok luwih kompak. Nggih, Bu, nggih. Dadak. Cobi jenengan tirokke kula nggih. Mengke nek jenengan kompak insyaallah diparingi gangsal atusan ewu kalih sakomet nggih. Iki urung becek barang kok iso teko ndi-ndi yo. Ben gelem. Ben gelem urusanmu to iki wedok-wedok kan kowe. Oh iya. Sarang-sarang Ibu nggih. Hoe hoe. Kok yo gelem lho. Yo gelem ta wong wedok-wedok iki penku kok. Kok yo gelem ngono lho. Hoe. Ha. Lah iki lah angel. Iki angel. Kok mau loro? Ora iso. Sareng nggih. Ha. Nek wong wedok iki tetep gelem muni jajal to bapak-bapak aku wis gak yakin blas to. Lho, ngapa ora yakin? Alah bapak-bapak biasane ki isin. Kuwi rak kono nak pakai saji kene iki kompak-kompak. Nyun sewu bapak-bapak nggih. Aku nganggo kendang, Mas. Dang. Ditak ditak. Anu kendange gorene Mas ayo Mas. Lho, Mas, men ndi? Walah iki to. Layak model. Iki sing kendang tanggapan sing sambatan. Oh, iya. Mas yo. Bapak-bapak ikuti suara saya sebentar nggih. Nah. Yo. Asik. Yo. Penak iki bapak-bapak. Ha. Hey. Ho. Hey. Yo. Kowe krungu sing kene iki lho ra melok sing melok lho kancane dhewe lanang-lanang. tak- Jajal kene meneng baleni neh kene meneng. Kok ora meneng tak jabuti kabel. Jajal meneng. Itu rasa ngotot-ngotot. Apa? Matamu iki mbok delok lanang apa wedok? Lanang. Lah ya bapak-bapak apa mbak ibu-ibu? Iya. Lah iso. Sing penting bapak-bapak. Pak sing kompak to Bu, kaya ngene iki lho Bu. Kaya ngene iki lho. Apa iso kompak? Iso, Ya iso. nek kae lagune NU kompak. Lagune NU. Mosok selawatan. Lho iki lah sing ibu-ibu kok mesti kompak. Oke. Apal ora delok iki? Apa to wong kene iki asli wong Ansor padane. Bapakku NU Ibu Fatayat malah babar pisan. Kowe malah kleru to Met. Lho ora apa-apa lho urung kok. Kono lagi ambil napas. Sakit nggih, ambil napas, tarik, napas lepas, tarik, napas lepas nggih.
Bapakku NU. Lah. Ketoke anu nek Seneng lagu kita. religi. Seneng jenggonmu. Kene ora muni blas kok. Hei. Oh. Ha. Kowe ngerti sing gudungan ditutupi? Kenapa? Kayak panganan opo? Wong ibu-ibu ki ya sing gampang. Contone. Ya kaya ki mau gampang ditirokne. Piye jajal ibu-ibu jan nek gelem kok tak pai wis. Ibu-ibu, apa lagunya nggih? Wong kok ngene kok tiban asing saing ke yang mesti kalah. sata. Sing gampang-gampang rasa. Nanti kok oh nadamu dhewe. Tak uya Tak ya mbok nganggo lagu dhewe to Yon. Bosok. Oh alah ya angel kok ancene. Dikompakno kok angel. Iki bintang tamune ra awake dhewe. Ora awake dhewe kejaba awake dhewe niki wonten bintang tamu sing ka Ponorogo. Rene malah nggo kadak merak ki mau kon nimbali ndang gage cilik ning jero sumuk. Pak Sugiono anggere ki gung metu nu gung puas. Pak Sugiono Anggere ki gung metu nu gung puas. Pak Sugiono apa kakek? Ketane kok kakek. weh nek nimbali aja ngawur. Lah aku kan pernah Pak Sugiono Oh, aku ngopo? kan pernah mbah ngono. Lah kek kakek. Yo, Lho mbok celuk kowe apa aku? aku ya ora apa-apa, Pet. Ngono Oke, kok. tak siarno kowe apa aku ya bebas to. Iya. Aku sik. Bapak Ibu sekalian. Alah. Tamu undangan nih Kang Oh, campur sari wis mulai 2 jam luwih semangate kaya nang ketrak yon malah kaya ngene. Itu Bapak Ibu ingkang jaden niku apa to ya? Dalu punika. Sing semangat raimu lho. Raimu angker kok dene. Langsung yo lho, dadi mau membawa suasana. Yo. Lah ngotot. Yo. Powernya ayo madem. Yo. Lebih keras lagi. Sing enggak menghargai Sony lho. Penak-penak kok. Yo. Lho, malah kalem. Kowe iki dhewe nek ngono, timbali dhewe nek ngono. Lha kok aku iki lho. Lho, lah kowe sing biasa nge-MC kok. Nah, Gus. Yo. Aduh, abu alon-alon. Sudah kaget. Kowe sing ning kono ngatek jumbel. Oke, baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Tak panggil ini spesial untuk Anda semuanya. Artis cantik asal dari Ponorogo. Aja akeh-akeh to guyune. Biasa no saiki ae. Kaken to. Iya kaken to, ora bar. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggil ini salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Cejengan, jengan. Jaremu kon siji. Ya sithik gebatut ngabapi wong ae kok. Hadir untuk Anda semuanya dari Ponorogo. Ada siapa dia, kita sambut, ada Lose Brahman. Ada. Oke, selamat malam Mbak Lucy. Ya ampun niki lali. Nggih persiapan. Wong ki nek terkenal ki mik e nggo dhewe. Iya nggo telu deh. Lho, loro, siji tok lho nyampe telu. Telu no. Endi? Terus mik lho mik. Enggak pada to. Ya ora padha to. Mbak Lucy, selamat malam. Wong ki nek ayu, ora jawab ket ngene wis ketok Pantes. pantes.
Selamat malam Mbak Lucy. Kok malah dipekne kursi iki parep jerum mbok piye to iki? Asam urate umat. Kowe aja sembrono lho kuwaplok Lucy engko malah. Mriki lho Mbak Lucy jenengan wonten tengah mriki kersane ingkang wonten wingking saged mirsani jenengan. Nah, Sopane ra kaprah ngono. wilujeng dalu, Mbak. Niki teng tengah. Kasing digadu tiang kalih niki. Masamu kok Nggo teng ringgo. Monggo. Teh, Hah? Iki piye to? iya jajal to wong kowe ora patek Iki krungu kok. malam medeni malam Jumat lho iki. Iya tapi wong asline iso ngomong padha. Wilujeng dalu, Mbak. Monggo ngucapke napa niki ngantenan, Mbak. Ngantene Mas Niko kalih Mbak Windi. Nganten. Manten. Apik lho suarane Mbak Lucy iso ketok cemeng. Manten, Mbak. ngena. Oh, nggih. Wah, aku nggih. ngerti iki. Apa? Permen. Kok permen iki lho? Lah iki mbok dibuak sik. Oh iya, permen. Enggak teng tengah enggak. Oh, teng mriki mawon. Jenengan ampun maju-maju mungkin mendak jelungup. Teng mriki mawon monggo badhe ngaturke napa tembang napa badhe sambutan riyin. Kula kalih Cak Komit sampun kala wau Mbak Lucy. Injih matur sembah nuwun Dimas. Nggih. Matur sembah nuwun kawula sampun ditimbali wonten dalemipun Mas Manten kalih Mbak Manten. Nggih, Mas Niko kalian Mbak Windy. Mas Miko kalian Mbak Windy. Nggih. Kula pujakne mugi-mugi dadya kakeninen-inen menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Tak genteni Mas. Amin. Kok kita penak ngguri gitu. Sampun ditungakne kala wau mriki jam pinten rawuhipun Mbak Lucy? Ah, kula ta. Nggih. Kala tabu jam 8 dalu. Jam 8 ya Injih. ampun. Masa Allah kula nggih kaget lho nggih. Nggih. Kaget nanti. Kaget nanti sampean. Kula nggih kaget. Kaget dong kira-kira yang becek. Ngapunten nyuwun sewu aku mampar tanggapan ning alam gaib. Nyapa? Lah teko-teko Sherlock kok teko lawangan kuburan. Nggih, ancene tanggane nggih namung niku kok. Ngawur. Ning mboten napa-napa malah celak kalih mriku. Soale ngelingke awake dhewe to Mbak Lucy. Inggih. Nyuwun pangapunten niku pun kagungan putra pinten to Mbak Lucy? Alah nyapa lho ning kene kok bahas putra. Lho penting no. Nyapa? Penting no. Ya Mas Nganten kali Mbak Nganten didongakno ndang di putra paling gak minim 3 lho ngono. Oh nyapa kok ngono ki tak dongakne muga-muga pendak taun kagungan putra. Lah, syukur cocok. bake lek setahun loro. Setahun loro. Lah kuwi nek 2 tahun 4, lah nek 10 tahun prayo karek bras-brus. Ya ora apa-apa to, saya akeh saya apik. Bocah Jawa sesuai dengan program pemerintah. Kuwi di anak kuwi kudu loro. Kok loro kowe? Ora enek program pemerintah anak 3 utawa luwih 3 ki yang ora enek. Minimal 3 ya Mbak ya. Kudu. Lho, ya ampun loro kuwi di sekolahane sing dhuwur ben dadi wong pinter kuwi mang. Lah nek 3 malah penak. Kok 3 penak lho. Loro di sekolah sing dhuwur ben dadi bocah pinter-pinter. Iya. Sing siji goblok nih. Aduh. Kok aduh piye? Wong padha anake iki mbok ya padha-padha. Ya ora ki enek tujuane kok. Aja nganti anak kuwi sijine iki sekolah dhuwur, sijine mung SD iki aja ngantek, Met. Ning enek tujuane. Gitu Mbak Lucy. Mbah, Sing di sekolahno dhuwur ben dadi pegawe. Sing ora di sekolahno rak nang omah wae. Malah goblok. Ya goblok ora apa-apa. Tapi kan gak nanti-nanti. Lho terus? Nunggoni awake dhewe nek wis tuwa. Ngono. Berarti sing loro dipinterno. Sing siji goblok. Oh iya. Ngono lho. Tunggalmu pira to, Met? 3. 3. Sing masmu kowe anak nomor pira? Aku nomor 3. Oh layak ya kuwi. Ya pancen aku sing digoblokne ya. Lah iya kok iso ndongakno kok ora bener ki. Lho mboke. Nembang Mbak Lucy, monggo. gua endasmu kuwi. Syukur. Kapan lek rabi karo pakmu? Alah nyeluk kok mbok rumangsane paling gak ya mamah apa piye? Momok. Kok Kowe ngerti apa ora bapake sapa iki mau jenenge? Pak Sugiono. Pak Sugiono iki. Pak Sugiono ki request le kowe lek dadi manten ngundang bintangmu sing paling langsing sak Jawa Timur. Sopo? Sapa to kuwi jenenge? Ancene ngene lho. Lintang Kairo. Ya iki. Iki lho Mbak Lucy. Sampeyan iki langsing. Langsing to, Met. Iya jenenge langsing. Langsing kok modelnya gembruk. Kuwi langsing bongkokan damen iki ya ngene iki. Kok kaya rupane dagelan ganteng-ganteng dhewe lek iki ta. Sinden sapa Suli Seva sing kondang piyayine suarane apik bodine langsing kalah karo aku. Sulis. Bodine sulit.
Sulis ki bodine gede dhuwur. Bokong-bokongane ya apik. Walah apa lewat-lewat sapa ki? Nawon kemit. Aku lho nawon gong. Lah nang kono nawon ndas gitu. Azizah ki jere terkenal sinden dempere paling aboha. Goyangane aduh. Azizah lagi. Lah pancen iya kok. Bodine apa? Gitar Spanyol. Apa lewat. Lewat. Lah iki sijine iki. Iki. Sapa? Mega. Wah, masalah. Piye? Kayak kembar aku. Kembaran. Aku biyen ngono kuwi rong pas urung dintok tawon. Kok kowe sia-sia? Saurunge lair para Bathara Kala sing ayu-ayu kuwi. Sing Bathara Kala sing Widodari. Widodari Bathara Kala. Bathara Kala ya kowe kuwi ya. Aku malah amur malah goblok. Syukur. Aku nek kono malah ra iso Wong iki mbok aja kepedean biyen no ndi tung rono wayangan Lucy Brahman. Tung rono Yampur Sari, Pak Minto. Lucy Brahman. Pak Eko, Lucy Brahman. Saiki sapa? Nek ra cacangin iki sapa? Nek cacah iki gak payu lagi sampean. Kowe gak roh. Apa? Kuwi apa sing nanggap ora apa? Dalang-dalang to. Paling sapa ki minta diresono. Aku lho dalang sis almarhum barang ndak. Iya lah kuwi ning kuburan biring kok ngapa nanggap biring. Anu tak met. Iki ya khusus Mbak Lucy iki saiki sing ngejog ki wis ora dalang-dalang ngono ki ora. Dalang kondang aku ki Sina Nugroho. Lho. Ki Anom Surata. Pak mantep. Terus Mbah Mantep. Wis mati kabeh lho, Mbak. Pun sedon. Mas Ritos dek mbeng telepon aku barang kok. Wis ndapan bar lebaran iki wisan. Mbak. Lah wis padha sedo kabeh lah kono apa nek bintang tamu wedok renek mbok melok. Ora butuh sinden ning kono. Nyun sewu ora butuh sinden. Aku dek ngiris rono jarene butuhe kok dagelan. Rono jane Gak apa-apa kowe engko rono terus kene tak wakilane. Rono sik. kok aja ngomong ngono kuwi. Aja. Akhirnya ya wedi to. Alhamdulillah nderek bangga luar biasa ditunggoni mandore. Nggih, Mas Mintot. Sono. Pak Mintot. Masalah aku kaget. Nyapa? Gawe story ning TikTok. Story apa? Masalah garwaku sing ayu dhewe sak RT. Muga-muga diajeng kowe endang sregep diet. Ben ra koyo glundong. Ora oleh kaya ngono kuwi Dek Minto. Aja dicontoh. Dalang Minto Dirsana kuwi ora apik. Aja dicontoh. Ya ngaten iki lho. Ya ngaten iki lho Dik Minta. Kowe kok Ora trima. Lagi Ora trima karo Yusrini dingonoke aku. Ora trima mburu ora dingonoke. Lah ngapa wis bojone dhewe? Ora trima. Aku sebagai seorang wanita kuwi arep bojomu gedine sakson sistem. Wah. Kuwi ya lemen ayu. Lah nyuwun sewu gek Bu Minto kene ora enek apa-apane. Bu Minto kuwi sik langsing bojone iki kowe ngerti. Ngerti ya kaya damtrak bojone. Ketoke marok kaya ngene le. Iki sampean ngerti ya sarunge bondo kae to. Iya. Saiki wis meleh. Iki Iki nyantene sak dam truk. Cilik. Saiki sak kontainer wisan. Gawedi ya Mas ya. Aku pancen favorit kok. Dale kono. Wujud Niki apa? sampun ditosi kata sangat adik-adik sudah capek mulai dari 6:30. Yo saiki sampean. Niki dicaosi menapa? Wis sing anu Mantene. Manten. alah mantene kerjane terima Endi? tamu. Manten iki Ya, ya sini niki ya teng wingking mriko kok iso. Oh iya. Mantene njaluk apa le? Campur sari apa dangdut apa sampro apa adat? Baru sih. Kono ki njaluk njaluk bubar. bubar. Lah iya. Kok ora dikeki waktu. Lho, oh iya. Kowe omongane dirusah lho iki. Apa nyapa? Oh iya iki. Lah nek wis manten ngene iki, Iya. wis sah. Lah mbok ape piye wis sah. Kabeh iki masuk pada ganjaran lho ngono lho. Nika lho Mas Niko kalian Mbak Windy Windy. lho wonten Ndi to? ajeng. Lah nika Oh iya selainipun Pak iya. Wah. Sugiono. Itu pasangan yang ideal. Mantane Putri Imut-Imut. Masya Allah. Sing dijajal Mbak Lucy ngaji. Kae lo klambi coklat kae lo. Nggih, leres nika nggih Mbak Windy nggih. Sing niku lah kuwi. Nggih. Nek gak didemek nek gak omong. Lah nyapa? Niku kuwi Lah niku cah menenge ngono. Cara sampean duwe anak niku kudune kaya kuwi lho. Manut. Terus? Sampean seneng lanang apa wedok terus duwe anak? lanang. Heh? Lanang. Aja. Aku ya ora kaya Wedok lho, Nak. wedok to. Wedok iso gemati. Nek lanang iki angel. Lho, kok angel apane? Angel wong disape kuwi angel kok. Anak wedok kuwi ya. Anak wedok iki golek nendhok disape no 2 tahun wis gak mik. Umur 2 tahun digolekne ndok tembean, digawa nggih mudin. Iya.
Terus mari gak mi. ngantek tuwek wis gak mi. Iya. Lah nek lanang Lanangnya angel. pemorong tahun. Alah wong aku sak do aku ejek kok. Layak kowe untukmu bujak. Kowe ya pengen rabi neh. Aku. Gak. Kowe cara seleramu sindan ayu-ayu telu ki endi Lah seleramu? telune karo merem ngene dipilihno wis oke ae. Mesti kowe pilih sing cowilik dhewe. Ya pilihanmu ki sing kene apa ngantek teko kono sing ndi apa Mbak Lucy? Tengah. Kuwi padha lho, bokonge padha karo sing omah. Gede ke kono. Ha iki, kowe pengen tenan lek, pengen ya ditarik. Sing enteng ya, Pak. Iya. Ya, nah. dibali kono. Hari ndi? Sing tengah. Dek, jumeneng Cahayu. Hei, Kowe dilamar karo anakku, Sing kae lho. Sing ndi to? Oh, Oh, Mbak Suli Seva to? Eva, ya. Sing Mbak ndi Suli to, Mek? Seva? Ora sang Suli Seva kowe kok malah ndang ditenggak, ndang disedakne tangga-tanggamu ndang mati. Kenapa? Bojo ayu, bojone selak tak lusur. Ya ngono. tara ancene anu ya Met nyawisi tangga-tangga kok. Oh, ki. dadi kowe pengen ditemokne karo Mbak Sulis. Iya. Oh iya, Nduk, jumeneng Nduk. Wah, jan ya arti lamar anake. Kowe ki arep dadi apa to? dadi Kowe guyon. calon manten. Wes wangsine mangsa kala. Ditemokke. Aku dadi apa? Dinarung Wis, kowe suaraning dadi apa? Kowe Pradono dadi apa? Unyoh Anggerangin. Sampean dadi ibuke, aku bapake, iki anake. Oh, sing kene dadi apa to, Met? Apa? Dadi ibuke ae, apa periase? Aku sing disungkemi. Oh, kowe wong anu wong tuane lanang. Wong tuane. Oh iya iya iya. Manten ditemokne ya. Lah anune ndi to, Nduk? Nggawa anu ngono to. Manten iki lek ya serawat-serawatan. Kataku remuk, Bos. Oh, alah kok ya rene balang-balangan. Aku Botoke piye? Anu sing atas nih. ayo condrone sapa sing nyandra? Karo condrone Dik. Mase. Ayo. Dinarung suaraning Pradono Unyoh Anggerangin. Hamba berketawang Ngantene lempok apa piye to? Mantene kok semper. Saking senengku. Ya iya iya. wis pinesti ana sipating titah sawantah ingkang asipat jalu lan wanita negya ngancik Hop hop hop. Mbak. Hop mandek mandek hop hop. Wong MC ne iki ya setir. Ora dingene mantene lek nyondro wis wayahe bandem-bandem mantene kok malah wuto teko kono mlaku. Sampean ki periase mbok yo. Lah wis tak omongi kaya ora mandek kok ya piye? Iki ya ngono, manten gagak-gagak malah mlakumu semper. Mun aku, manten ki unuk-unuk terus bandem-bandem. Nah, ngono. saurunge mlaku wis balang Terus lagi sik sing sembah, kene. disembah ngono le. Ki prias kok malaikat aja galak. Lah wong kan mau MC ne ra gelem kok. Aku. Ayo glungno lho, tingene mantene. Ayo rada rene Mbak Eva. Maju kanan kiri. rep didem permanem datan ana sabawan Ditemokne manten sing gagah ngene lho, manten kok pentilang-pentiling kon maling. Lah iya. Lah wong bangga wong seneng bojone ayu kok. Lah tapi yo piyane kok arep njoto si bojone. Manten ki sing gagah ditemokne yo, pideksa. Ngene lho. Ngono. Lho, lah wong lanang ki yo gagah ngono manten kok ngene. Jane- Bojomu ki druwo apa wong kok ya. Mulai. Gagah. Sikile sing gagah. rep didem permanem datan ana sabawaning walang salisik bebasan kegodhongan tan obah Buka sini, das! Buka sini, das! Buka sini, das! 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 Buka sini, das! Makasene goblok, mantene goblok. Buka sini, das! Buka sini, das! Enak ta ya? Das! Das! Buka sini, goblok. Ngantenku biyen kok gak ngene ya. Wong Penak iki yo kocul Ini kabeh. carane pria sendang setrok. Gila. Gembira ta, Pak? Manten kok ora kena ditoto iki lho. Kowe iki mlaku karo nyebar Oh. gantale ku. Oh. Matane. Ngene iki Ya carane urung nemokne. ta, urung. Ngene iki carane nemokne mantan 5 dadi setrok cangkem. Mantan kok mare Wong budrek. perias dibayar kok bingung lho kok Ya ya. bingung to lae mantan ra karo ukuran koyo ngono ki. Baleni, ayo sing tenanan. Sing to. rep
didem permanem datanono sabawaning walang salisik bebasan kegodhongan tan ubah awit samirono kang lumampah Bandem pademan. Balang Yo, sik. balang yo. Balengan. kang kapiyarsa hambung swaraning pradonga lukananta ingkang mungya ing sasana wiwaha Alah guys, kursi alah senajan guys, hambung kleru lantaran kleru swaraning kleru. kita swara Sing sungkem ki Mbak Sulis. Mantene wedok suka. awit sedaya wau kena pangaribawan ingkang samya binuja krama Iki lho ngantene wedok haus. Haus jengkolmu. Lah kok sampe dirogo koplengku? Hei, Hah? Kopleng. kuwi ki arep sungkem, Met. Sungkem tangane ngene. Mantan wedok isungkem neng sing kakung ngene iku lho. Oh, ngono. Mari terus ngadeg bareng sindok-ndok. Wong arep sungkem kok malah kirik-kirik lho. Ayo, lungguh Mbak Sulis. Lho. Pangapunten para sedherek. Mbak Bu Prias mantane. Rasa temu yang Nuwun pangapunten menika sadakipun mantenipun wedok gejala gendeng. sarene menika sampun modal madil. Kinten-kinten kok sing meteng sewulan mantene lanang. Maksude niki Mas Komet kuwi arep duet karo kono mboten kalian jenengan kok malah ditemokne iki piye to? Ya jarene njaluk dadi manten. Sudah labe ora lamis. Ora. Sopo? Sing ape duet sopo? Lah gak kowe emang? Ora sik pertama duet iki Mbak Lucy karo sampean. Oh. Kanggo aku karo Mbak. Mbak Lis wis pirang-pirang lagu kersane. Engko ya monggo kersane kenarane ya. Lenggang. Ya daleme pundi to, Mbak? Goblok. Sopo? Loro tenan. Iso mak sentuk kok to. Mboke Anake Tarsan. aku njaluk digawenke Karo sapa? Iki sok laku. karo jilbab kuning kae Jilbab kuning ibuke manten kok ya. Walat. Kok kene kok kicik num. arep ngomong nek gurine jilbab kuning kleru jilbab kuning. Yo. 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 Tiba-tiba weteng kuluwe ana ketan aku tukokno simba-simba aku wis gedhe ana prawan coba takokno Dole-dole ger katane abang dicampuri kelapa parut. Dole-dole rapine gampang paling penting dewe kiamia. Hey! pun Iya ta? Isik. Nah. Sik. Isik terus kowe. Ayo ane coplok. kok warai tak dhewe Iya ya. aduh simba penting kawin Asik. aku ini wis padam ayo ayo barang
kono tiba-tiba aku wis gede ana prawan aku takokno Dale ngger ketane apik dicampuri kelapa parutan Simbo penting kawinan asik alon-alon yang mandang meja Simbo rayo guru awan bengi pengen ketemu ora gampang wong sejodohan kudu bisa golek sandang banyak yen mung nuruti mengkemule apa bojomu gak ngerti aku yen mangkono aku tak nyambut gawe aku lek duit kanggo nikahan iya doli ngene pamuli moga bae bisa kesebentar yo ae Mantep wedokan sampun. asik Pangapunten katur dumateng Mbak Minto kagem mudar kupat luar nggih. Napa? nggih Napa? Ujar. badhe ngudar ke kupat Luar nggih. kowe iki ora cecol kok ning Dumateng Pak Minto pedal Jawa Panginan ku sumanggaken Cak komen nggih. kalian grup campur sari nopo niki? Anu japlak. Wo, koplak budaya. Japlak. Napa? japlak. Oh, caplak budaya. Ngapunten para ingkang sami lenggah. Janipun Dek Niko niku kala wingi sakderengipun ngawontenaken pahargyan menika sampun kula dawuhi le ngopo kok ndak wayangan. Wong jelas lek wayangan wis ora mbayar. Dalange gratis, gamelan wayang gratis. Mung tak kon nekoni kanca-kanca pengrawit sedayanipun niku dijak gratisan gelem napa mboten. Ning pungkasanipun lajeng dipun wontenaken campur sari niku budaya utawa caplak budaya. Niki rumiyin jaman teksih ringgitan Mbak Lusi niku nate paring dawuh. Sing nipung ki sapa Mbah Minto kok bagus banget umpama kula ndek anak wedok ajeng kula pek mantu. Riyen ngaten ndak kena cemburu lho ya. Iki jaman biyen. Nggih. Ning alhamdulillah sakmenika Mas Niko sampun mengku garwa. Jenenge sapa le? Mbak Windy. Kok yo pinter golek bocah sing menik-menik kaya ngeten iki. Nggih. Nuwun sewu Bapak ingkang sedyanipun kula pinatah kardi menika ngawontenaken kupat luar. Mugi kemawon Mas Komet nggih. Nggih. Sak sampunipun wonten adicara campur sari kalajeng wontenipun kupat luar menika mangke ampun ngantos
wonten danyang nagih hutang, wali nagih janji, krana sampun dipun luwari wiwit dinten niki. Dasaripun apa pancen adar? Kula benjing lek empun dadi manten tek direjakke teng griya ngriki, teng gubuk ngriki, dalem pake saji Surawadang badhe nanggap campur sari bintang tamune Komet Kelamin. Nggih, matur nuwun kelaminipun. Wis ta, sing penting Iya. sing junjung kuwi gitu. Sampeyan ki kudune bersyukur. bersyukur, Nalika Pak. wayangan ning Kunir kowe tak lonceng kan jaman karo Mas Dodok ngapunten Nggih, nggih. nggih. Niki kula lonceng Komet Kelamin ngantos kondang sak ya henten. Bayaran sik 750 sakniki pun 12 yuta cobi lho. Waduh, tenan to. 12 juta to. Lho, lha kowe dibagi piro? 200 Pak. Protes. Alah, iki ngerti akhirnya. 200. Wih, do britani aku. Mboten niki namung guyon. Nggih. Dasaripun Mas Komet panjenengan nggih disuwun nderek sambatan wonten mriki ngemuti sedaya menika warga seniman. Nggih, para bapak, belasan para ibu menika kupat luar sampun dipun astu dening Dek niku kalian Dek Windy. Monggo Bapak dipun luwari niki cobi panjenengan asta ingkang pundi. Monggo. Ya, kali Ibu mriki setunggal Ibu. Wis mercon-mercon. Nyuwun paseksen panjenengan nggih wiwit dinten niki Jumat Wage Mas Niko dalasan ingkang rama ngawontenaken ngluwari nadar mugi wontenipun kuwat luwar menika dibuksusani panjenengan ingkang sami rawuh sepisan malih mboten wonten danyang nagih utang wali nagih janji luar dinten niki monggo bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar Muhammad. Tak dongake dadi manten sing nulat lekasing Nabi Adam Siti Hawa kagen-kagen ninen-ninen ora usah rabi neh pisan iki kaya pake pisan selawase ya. Heeh, wis. Gak pindho. Nggih, matur suwun nggih. Percaya apa ora? Pak Mbak Minto Lucy. iki kena nggo panutan kok. Wong kono dhewe pindho. Pak, iki aja buka ning kene. Sapa sama Bang Pindo? Lho, jenengan Ora mau pindo. sampeyan pinten? Ping kalih. Kale ya pindho ngono kok, Pak. Oh, nenek Ono kok daki, pisan. daki. Mbak Lucy, niki kangge ular-ular, kangge temanten, Nggih, ketang siap, siap. sak tembang Mas, aku tak nembang mbok menawa iso. Niki kuning-kuningan, kaju kuning saged, podang kuning nggih saged. Pak Minto nyun sewu, malam ini kan Dek Wit, spesial, duet kali HP buke. ku aku ora apal aku Duet karo tembangnya. buke no, duet karo buke. Duet kali buke, sekali-kali buke iki ditampilke. Lah ya iki mbiyen ro sinden. Napa Bu Minto ditimbali mriki? Bu Minto iki sinden kon, Dek. Piye, Mas? Ya Bu, ora ketang. Monggo Bunda, malam hari Mboten ini mboten purun ganti kalih jenengan mawon. kok bisa? Padha gedine. Ini lho. Oke. Nah, iki lho. Bu Minto mboten ndereke mriki. Boten. Asik. Alusan lho iki. Elingom marang janjimu wong ayu ngidani saiki njur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing dak tresnani rasane dadaku wong ayu kowe lunga ora pamit aku Kamsu kuning dadi bebeling nalika biyen kowe isih nyanding
sakawa rapi sopisan nadyan mung sedelo ake-akentang Suku ning tansah nunggu kaliya wong ayu karo namung derek dedonga mugi temanten kekalih bener-bener dados temanten ingkang bahagia lahir kelawan batin tansah kecukupan sandang pangan tumuju kabagian. Janjimu wong ayu ngedrani saiki njur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing dak tresnani rasane Baliya wong ayu atres ilang saiki katuku ning dadi gambeleng nalika biyen kowe isih nyanding mrono mrene sesakawa rapi sopisan wong ayu wis kangen katamu sliramu katukun ning tansah nunggu baliya wong ayu kumpul karo kaya dikepung kirek Dan apa gak wong loro santet mboten napa-napa tapi sae kok. Karena ketinggalan kekali niki kompak nak kali japlak. Campur sari. Nggih, ingkang baku kula namung derek nyang kuyung mugi kemawon ingkang dados hajatipun ingkang mengugati mriginipun anak kula niku menika bener dipun ijabah dening Allah taala lan unek-unekipun tujuanipun tansah kasembadan. Nggih, amin amin Pak. Nggih, makaten matur suwun. Mbah nuwun. Dipun lajeng. Terima kasih Pak Dalang Minto Matur nuwun Tirtono. Pak Minto. Mun repot-repot lho masalah. Pak nopo to? Usah lho Pak, tapi yo butuh. Anu mboten kula santai mawon. Wala Pak Minto sangu 300 lho. Lah sing amplopan mau ning kotak mau pirang yuta ae to mau. Nggo Pak kula dereke. Pon, kalau wau sampun kok Pak Minto nggih sampun. Tamungi. Met, kok Met. Ya. Iki mang sinden-sindeni padha bisik-bisik. Nyapa? Yang mantene. Mantene. Kon duet. Oh iya. Sekalian. Aku yo penasaran kok tukang kendang iso nyanyi ora? Ya, sekali-kali mosok kon ngerjain penyanyi gendong. Niki ngeten, Mas Niko kersane minggah mriki, mengke saged nyanyi kalian garwanipun Dik Windy, Mbak Windy apa Dik? Mbak. Dik to nek awake dhewe iki. Nggih kasemanggaken dumateng teman kalih Mas Niko kalian Mbak Windy. Paling Jengkar tidak kene lah. saking sasana palenggan tumuju wonten pepanggungan. Monggo, ayo so. Remix salah. Sepatnya remix. Dulu. Ayo. Mas Niko ya. Pokoknya cuma rene sih. Mbak Windy yuk. Kene. Ayo. Mbak, ini Mbak. Lulu. Ayo joget nyanyi karo Mbak Lucy. Yo, ayo Miko. Diomongi ya. Ayo. Kat. Ayo Rene. Rene dhisik weh, gak apa-apa. Boten napa-napa. Kalih bapake nggih saged, monggo. Ora nyanyi ora apa-apa ayo. Mas Miko karo Nyanyai. Kalih Nek wedi bapak. kancani bapake. Pak Sugiono nggih. Miko melu. Mas Niko nderekke kalian Mbak Windy monggo. Mas.
sing ngaturi. Wonge wis teko bareng malah kendangane Janaka. Sing ngaturi kono lah kok malah aku wedi. Ancene delok detek piadeke iki yo Sik to, apa? Janaka tenan. Sapa jenenge? Riko, Niko. Niko iki kalah karo Pak Kirno. Pak Sugiono. Sapa? Kirno sapa to? Pak Sugiono. Sugiono. Pak Eling. Sugiono. Bodal, Bok. Kok kakek Sugiono. Coba turuti. Nyuwun sewu lho. Nggih. Tapi yo piyayine mentale apa alah karo bapake. Kalah kayak diomongi mau nang mbok. Ya mulai iki. Anu Pak Sugiono enten apa niki? Oh, piye to nek ningali timbali kok. tindake mesti gane nayup iki. Ketake ngomongane gagah. Ibuke mboten kersa mriki nuwun pangapunten. Lah terus Pak, bapake ngersane napa? Lah duka. Piye to? Tayupan apa? Lho, mbok ditakoni dhewe ta. Lah kok Nyuwun pangapunten Bapak, karo menane niku langgam campur sari napa tayub napa dangdut napa campur sari dangdut napa joget. Pan piye, Pan? Biasane, Pan. wih, brengose kuat ibane. Biasane, Pan. Piye Pan? Biasane Pan. Kira masalah. Ki tombo ngantuk, Pan. Jarbo. Kat mau. Pan. Lagune mendong peteng arep udan, Nduk. Mendong peteng arep udan kok bandol kunci. Apa? Anu endi? Ngunut guyangan endi? Kangene ati. Ya kowe, Pan. Lek pedhot pasar ngunut ku ae. Oh, lagune. Isik ruwet kaya ngene kelingan kuwi. Ngalamat iki. Lah iya. Ya, Mbak. Nggih matur nuwun Pak Sugiono. Ya, sesarengan kalian jabla campur sari. Kelakon Mas cedhek Mbak Lucy. Ini Mbak pengen cedek sampean ki le. Nggih, mboten napa-napa. Iya, Mas, iya. Santai mawon. Apa tepan Pan kalah karo Pak Muwan? Yo. Awe jati kantok pengati nganti kapan mung kakak tanteni. Ya Mas ya. Aku wis kebacut tresno Awas Pak, gelak le. sliramu sing katon ana mata. Yen bamera bisa turu Niku ya apa niku? kayanganmu wis mlebu pikiranku. Kok kaya ngene rasane omong tansah kangen pengen karo dheweke. Mboten Apa napa-napa. bisa Panggilan kepada Putu Mini untuk segera. Wong ayu kang dadi papujanku tulung ana rasa kangen atiku Ketum. kanggo asam manis sing tak tunggu kangen iki bisa mari yen
kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengen waro dheweke apa bisa aku nyate sliramu dong wong ayu kang dadi bebojanku tulung ana rasa kangen atiku kanggo esem manis kang tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu wis jalan abadi tak suwun rena lan wangi dadi topo kangen ning ati Ah, nggih matur nuwun. sampun niki mawon ya Pan sok ketemu neh Pan itu gampang Nggih nggih. Alhamdulillah. Blitar Banyuwangi Oke, Blitar Banyuwangi. Pun Pak los niki nangkapne jenengan kok. Pun los. itu salahnya yang main dhewe ra apa-apa Pan Lah nggih. ya oke Mboten napa, Pak. Oh, mboten lomba kuwi Pak nggih. Lah nggih. Lomba kok. Ora lomba kok ya apane ya Pak Cekiana ya. Niku wonten pamundutan Karang Kates, Pak. Pak Karang Konek. karang kates. Wonten pamundutan Karang Kates. Ah, nggih. Pak manten. Ora dido. Wasik. mirat kuning suminar Suryawati sore ing Krametan kaya ngucapake budalku karo kowe Dramat dia jalan bicara pacaru laku Kubramange suara masing saya kaburu batar ajaran aku senjen ati dites rasa netan ing sadalan-dalan kowe wong alus-alus rambutku alas paradan kumitir minangka sasine takonku kowe rasa tresnamu saya krasa nalika kok aras pipiku asik Mbak Tulus siap-siap Mbak Tulus. yo mirat kuning suminar Suryawati sore ing kaya-kaya napake budalku karo kowe manyang Banyuwangi dramat-dramat dia jalan wis harapan baru lagu alon
titis rasa iki sadalan kowe mung alus-alus alas parajan kometer pinangka sasine lakon bulan kowe saya krasa nalika kok alas pipiku. Matur nuwun. Matur nuwun Mas Ipan nggih. Nggih, Pak. Nika Mbah Tulus nika jenengan timbali nika Mas. Oh, nggih nggih, matur nuwun, matur nuwun. Yes, Jan. Iki anu Mas Komet ben duet. Kali Ben sinten? diselingi lagu dangdut sing slow. Dadi Oh, ben rada nggih. leren kanca-kanca campur. Kalau wau ki wonten pamundutan. dangdut original aku karo sampean. Apa iso? Sing roman. Oh, Lho, niki sing nyanyi ki niki napa jenengan? ya tangga nyambut gawe sik to. Oh iya iya iya. Urung nyanyi tak sembur teko anu Jane tumbaten. wasawa apa jane? Duet napa? Kowe kok tak nyanyi lho. Malah kaya Pak Sugiono. Lah iya, aku ngelingi nyanyi apa iki? Lah iya saurunge anu diselingi ngene lho. Iya iya. Tapi ra wani. Sadu Roma Sadu, Roma. ya. Roma. Apa le? Lagune sing romantis lho apa? Oh, romantis. Lagu manten. Ayo toh, siksa kubur ya. Tak dapat tidur. Iya tak dapat tidur ora apa-apa wis. Lagu manten. Ya, bar tak dapat tidur kok cinta rahasia. Bila. Iya. Iya wis. Bila kamu ya apa? Satu. Ya, satu. Bila kamu Walang pade. di sisiku, hati, aduh betul, hati rasa sadu. Yo ani. Aku mbok ganggu ya tekan. Ku tak sakit hati, sungguh bahagia hatiku dan selalu bersama. Lho kok Mas MC ini kene. Iki bengi iki kowe ya. Yo ora ono. Lah remek apa? Met gak sida met. Ngapa kok sok? Lah kuwi wis go pentuh lho. Ora. Aku Halo. malah wedi. Sing kuning-kuning kae lho. Ruwet kaya bolah. Anjan kok bocah kok. Kowe kuwi lho. Aku piring to. Tak omongne Pak. Mas Giono. Tak omongne Pak Diono we. Terus mbok gawe cempreng kabeh kok ya. Iki mau bar Mbak Sulis. Nggih. Berarti genten sing tengah. Ya, genten sing tengah, Mbak. Allah. Azim. Sajake kowe kok menaruh hati rumah Azizah. Gak aku wis Lebih memperbaiki keturunan. Duh. Sapa gak seneng ndek bojo kok blongah, blongah, ora selera anu aku ngene iki. Lho. Ngene-ngene iki rumasane aku nafsu ngono piye. Iki golek Keturunan piye kowe iki? golek keturunan sing kira-kira kuwape ulu tok ngono lho. Kethek. Ayo gantesan Mbak Aziza. Mbak Aziza apa? Kowe iki lho nak nyiarno sing semangat ngono lho. Ora sampe siarno ku ya rene dhewe tugase paham. Selamat malam. Nggih, sudah lama tadi ya? Sudah kira-kira ada 3 atau 4 lagu? Sudah. Sudah? Sudah. Saya YouTube sudah keluar semua. Oh, sudah keluar semua? Iya. Oh, tapi tidak apa-apa. Ini yang lagi viral. Ini di Ajib musik. Iki Mas Komet, Ya, Pak. kalian Mbak Aziza kalau wau wonten Nggih. pamundutan menika saking Bapa Janab Tambakrejo. Pamundutanipun Bubuk Asmara kalian Serampat. Ngoten. Mengke diaturke nggih sak sampune bar.
sampune bongkar. Niki diaturi sakniki napa mengke? Manut mawon. Manut sakniki nggih gubuk asmara riyin. Monggo. Gonggo Mino. Ayo. Malah gawene aku. Dik Yan. Cawet. Terus lho. Aku ora hafal aku. Sing cetha. Aku ora hafal. Catet. Dan cateten. Lah cateten. Sampean kok aku sing bagian joget, sampean sing nembang. Caketan sajroning ati. Kata luntur saya
kecer kabeh. Loh, Aku rumah aku malah kocak kabeh to kene. Benik maksudnya kok iso. aja nganti digowak. Oh, alah niki pamundutan ugi kalau wau Mbah Lurah badhe nderek minggah mriki. Oh nggih, Pak Adi Purnomo. Lah niki niku lho, mbok menawi lho nggih. Monggo Pak Adi katur dumateng Pak Adi tindak wonten ing pepanggungan monggo.